Jokowi baik dalam arti apa yang Anda maksud baik itu? Apa mereka penjahat? Ya enggak. Apa mereka apa? Pencuri? Ya enggak. Mungkin ada kekeliruan-kekeliruan kecil, ada kerasuan-kerakusan kecil, ada kekalahan terhadap nafsu, ada rasa tidak tahu malu menawar-nawarkan diri, ya itu urusan lain. Kalau kayak kita ini kan, Anda kan tidak tega menawarkan diri toh. Gitu loh, enggak. Aku anu loh, apik loh tadi presiden aku loh. Wis to, percaya kowe ya, aku sok blusukan aku. Gitu. Nah, ada yang enggak, itu kan soal enggak tahu malu gitu, enggak ada masalah. Tapi kalau baik-baik semua, masalahnya, Mas, Indonesia ini tingkat komplikasi masalahnya sedemikian ruwetnya, sehingga tidak cukup hanya dipimpin dan diatasi oleh orang baik. Nek wong apik tok malah, Mas. Yo apik, kuat, sekti, ra iso ditembak, ora iso sedih, rada edan, wani nekat, karo Gusti Allah cedhak, ngono, Mas. Nek ora lengkap kuwi ra iso, Mas. Mengenai presiden, yang mana yang baik? Apakah Jokowi baik, Mas? Baik. Prabowo baik. Sapa meneh liyane? Prabowo itu salah satu yang diperintah. Jadi ada beberapa satuan yang diperintah untuk mengantisipasi kelompok-kelompok aktivis pada tahun 97. Ya. Nah, sialnya Prabowo itu ketika dia menculik tapi tidak dimusnahkan. Terus jadi orang hilang itu. Yang diculik oleh pasukannya Prabowo ini dikembalikan ke masyarakat. Makanya sekarang mereka ikut Gerindra. Memang diculik, tapi ora dipateni ngono lho. Iki salahe dhek ning kono kuwi. Kudune dipateni ora ono masalah wis. Sebagaimana kelompok-kelompok yang lain. Makanya Pius, Haryanto Taslam ikut Gerindra sejak awal. Mereka berterima kasih kepada Prabowo ngono lho. Aku iki tapi aja terus ngene lho. Meskipun aku iki gawe-gawein sakarmu gak masalah. Aku wis tidak akan bergeming sehelai bulu saya oleh fitnah dan manipulasi, ora masalah. Engko ngene iku gambarannya. Nganggo iki pisan to ya. Persis ngene iki. Ya ora apa-apa lah. Kalau orang miskin butuh kiriman makanan kan wajar. Atau kalau nggak dikirimi makanan, ya makanan yang ada di tetangganya diambil, ya nggak apa-apa. Saya anggap itu kan karena saking butuhnya. Arep njaluk ora wani, kan begitu. Ya wis ora apa nggon kono. Teman-teman bilang mbok dituntut, Cak. Lho nek aku nuntut ora ning Prabowo sing tak tuntut, sambrek tak tuntut. Semua yang saya alami di Indonesia ini tak tuntut kabeh wong dengan pasal apa? Perbuatan tidak menyenangkan. Endi sing nyenengno? Aku takon, sing nyenengno endi? Jadi seluruh instansi tak tuntut dengan pasal perbuatan yang tidak menyenangkan itu. Iki ana pasal opo iku? Kaya kowe iki nyenengke wae kan gitu. Walah jan. Ya wis ora apa-apa. Makanya kita ini kan ndak mau jadi Indonesia gitu loh. Kita tuh ndak mau. Jadi Anda nonton TV, Anda lihat apa itu kan, kita tuh bukan ndak punya harga diri, kita bukan ndak punya nasional, kita tuh memang ndak mau jadi orang Indonesia. Asal sudah bintang sinetron ini kudu mancung toh. Ya toh kudu mancung, kudu kuning, ya toh. Jadi kita tuh ndak mau jadi orang Indonesia di bidang apa saja. Politiknya juga ndak mau. Politik seperti Indonesia yang pernah dicontohkan oleh bapak-bapak, mbah-mbah kita kan ndak mau toh. Kan nggak mau kita. Sampai Sabrang tak kasih kabinet Mojopahit coba. Tak kayak daftar kabinet Mojopahit Sabrang itu. Lawyer iki apa cara Mojopahit itu. Ya ora kok kowe mau. Tak kasih tahu dengan bahan-bahan dari banyak teman bahwa dulu KUHP yang pertama diterapkan pada sebelum Rasulullah di zaman Kalingga. Sebelum ada Muhammad bahkan sallallahu alaihi wasallam ya. Itu sudah ada 172 pasal. Hukum resmi. Dan di zaman Kalingga itu tidak ada orang nyopet, tidak ada orang mencuri. Bahkan anaknya Ratu Sima itu dipenggal kepalanya oleh ibunya sendiri karena apa? Asal usulnya karena si anaknya ini, apa namanya? Enggak. Ada raja karena banyak pendatang, kemudian enggak, ada pendatang naruh emasnya di pasar karena ingin ngecek, coba katanya orang Kalingga itu tidak ada yang mencuri. Terus ditaruh seperti emas, berlian, permata ra karuan kayak di pasar itu, tidak ada orang menyentuh sampai 2 tahun. Sampai akhirnya datang anaknya Ratu Sima itu, kemudian opo kaya ngene dipamer-pamerke. Ora ora kodal wong Kalingga jujur-jujur, ora pengen mas kaya ngene iki, wis sugih kene, gitu ya. Dia karena dia mengejek itu dan kemudian menendang-nendang barang itu, dia dipenggal oleh ibunya karena tidak boleh juga itu menghina orang orang lain. Menghina saiki pokok internet di sini hinaan kabeh. Semua hinaan, semua kepengecutan, semua orang yang tidak berani bertarung dep-depan. Internet adalah tempat di mana kita bisa ngirim rudal kapan saja, kepada siapa saja, tanpa identitas, kan gitu. Ya serah apa lah. Ini adalah peradaban pengecut. Gitu. Nah, jadi teman-teman sekalian, kita emang nggak mau jadi orang Indonesia. Politiknya di politik Indonesia apa? Wong aman di amandemen UUD 45. Kita nggak punya orang tua di negara kita ini, nggak punya panembahan, nggak punya parentah agung, nggak ada MPR seperti dulu. Kita tidak punya punokawan, coba. Kita tidak punya pembagian tugas antara lembaga negara dengan lembaga pemerintah sebagaimana Hayam Wuruk sama Gajah Mada. Gajah Mada itu eksekutif, dia Perdana Menteri. Judulnya Mahapatih, kalau Hayam Wuruk itu kepala negara. Tidak boleh sama kepala negara sama Perdana Menteri, tidak boleh. Kan kita tidak usah pakai presidensial apa parlementer lah, apa angel-angel dolek-dolek rono. Wong mbahmu wis duwe jelas kok. Semua yang sifatnya eksekusi dilaksanakan oleh Gajah Mada dengan institusinya, tapi policy yang menentukan eksekusi itu adalah Hayam Wuruk dengan institusinya. Jadi negara ambil policy, pemerintah melaksanakannya. Negara punya policy tapi tidak boleh melaksanakan. Perdana Menteri berhak melaksanakan tapi tidak boleh bikin policy, kan apa gue? Sehingga harus bermusyawarah dan mufakat terus. Sama dengan bendahara dan kasir. Kasir berhak menentukan tapi tidak bisa bayar. Bendahara bisa menentukan, tidak bisa bayar. Kalau kasir bisa bayar, tidak bisa menentukan. Sehingga harus terus-menerus ada kerjasama persuami istri antara bendahara dengan kasir. Jadi kita emang tidak mau jadi orang Indonesia kok. Mana coba? Mana Indonesianya tuh mana? I love Indonesia. Wong menyatakan cinta nang Indonesia ora nggo bahasane dhewe coba. Coba piye kuwi? Yang saya temukan ya banyak Indonesia yang nyun sewu lah, aku ora pamer lah. Anda ini Indonesia. The Raid itu Indonesia. Itu Indonesia. Ngono kuwi wong Indonesia yang ngono kuwi. Nek arep sadis kene tak dudui sadis ya ta. Nek arep cuklek sikile kene tak pecah. Diancam dicuklek sikile bul pecah, kan wong Indonesia lah ngono kuwi. Arep menggok nengen liwat kiwa nyet ngono kae ta. Ah kuwi ta. Itu orang Indonesia. Nggak ada dimanapun di seluruh planet, nggak ada orang naik motor mau belok kanan seko kiwa nyit ono mobil-mobil motor diliwati kabeh. Itu hanya sok-sok mobil bareng. Mobil ya wani. Nyit ngene iki motornya wani. Dan itu hanya orang Indonesia. Jadi orang Indonesia itu orang yang dahsyat, cuman tidak diberi peluang untuk tidak dirantai. Dia selalu dirantai sejak kecil. Nah, Anda bermaiyah ini, Anda mengurai rantai di kaki Anda dan Anda menjadi manusia merdeka. Anda mengenali diri sendiri sehingga Anda bisa menentukan siapa presidennya karena engkau mengenali dirimu sendiri. Begitu kata anak saya tadi, Mas. Ngono, bapak anak itu komposisinya luar biasa. Wow. Kowe ngerti piye carane lek angel iku ndidik anakku sehingga iso komposisi intelektualnya kaya ngono kuwi. Angel kuwi. Angel tenan kuwi. Tak sengsarake suwe kuwi. Tak buak nang Kanada atau tak tilii ya ta. Biyen mau kowe ora iso bahasa Inggris, ning luar negeri golek kos dhewe, golek kuliah dhewe ngono. Akhirnya nunut ning masjid ya ben wae. Ben wae anakku. Ah, bapakmu luwih sengsara mbiyen. Nah, ngono ta, ada. Enake bapak ning ngono kuwi. Sak sengsara-sengsaramu isih luwih sengsara bapakmu le. Ah, ngono kuwi kalah anak, pokoke kalah. Anak ora arep menang piye. Jadi baik, Mas, Jokowi baik. Dalam arti apa yang Anda maksud baik itu? Apa mereka penjahat? Ya enggak. Apa mereka apa? Pencuri? Ya enggak. Mungkin ada kekeliruan-kekeliruan kecil, ada kerasuan-kerakusan kecil, ada kekalahan terhadap nafsu, ada rasa tidak tahu malu menawar-nawarkan diri, ya itu urusan lain lah. Kalau kayak kita ini kan, Anda kan tidak tega menawarkan diri toh. Itu loh, enggak. Aku anu loh, apik loh tadi presiden aku loh. Wis to, percaya kowe ya, aku sok blusukan aku. Gitu. Nah, ada yang enggak, itu kan soal enggak tahu malu gitu, enggak ada masalah. Tapi kalau baik-baik semua, masalahnya, Mas, Indonesia ini tingkat komplikasi masalahnya sedemikian ruwetnya, sehingga tidak cukup hanya dipimpin dan diatasi oleh orang baik. Nek wong apik tok malah, Mas. Yo apik, kuat, sekti, ra iso ditembak, ora iso sedih, rada edan, wani nekat, karo Gusti Allah cedhak, ngono, Mas. Nek ora lengkap kuwi ora iso, Mas. Nek kowe iso ditembak, kowe ditembak sedelat wae. Gitu loh, Mas. Ini Indonesia ini red ini. Gitu loh. Tapi enggak mungkin, enggak juga enggak apa-apa. Artinya, oh, Indonesia ini dianggap kejam jebul ya ora, dianggap ora pol kejam banget. Indonesia kok tukang sulap kok. Jadi wedhus ngono. Wow, iki wedhus, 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 jebul sapi. Wah, iki partai sapi, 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 jebul gabung karo musang. Wah, iki musang, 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 lho kuplukan. Ora cetha Indonesia iki ora cetha. Betul nggak, Mas? Coba bupati-bupati yang bagus-bagus yang kita kenal, dikenali Kiai Kanjeng selama ini kan bupati PDIP malahan. Ya PKB ya ono. Ning PDIP iki preman asal usule, ning begitu dadi bupati kan gelem ora gelem kan pekewuh karo rakyat Islam kabeh. Akhirnya kuplukan. Terus minggu kedua, eh alah melu sholat jamaah, masa ora tau melu sholat jamaah. Akhirnya jumuan keliling. Suwe-suwe, mosok sih bupati kok ora ngadakke pengajian ning omahe, suwe-suwe pengajian rutin ning omahe. Kan gitu. Ya nek ngono sisan majelis zikir, gawe majelis zikir, suwe-suwe dadi santri. Gitu loh, Mas. Jadi wong Indonesia iki ora nganggo teori ngono-ngono kuwi. Jadi di Indonesia itu, oh, warung soto dodolane pecel. Ya ra, Mas? Bapak, ya ta, Mas? Kan misalnya naik PKS kan partai Islam, inspirasinya dari Ikhwanul Muslimun, ya toh? Berarti nanti akan mempersidenkan, mencapreskan orang yang memang karakter dan ideologi dan keislamannya yang memang kondusif terhadap PKS. Kan gitu kudune. Wong nek dodol soto ki ya, nek warung soto ya dodol soto. Saiki ora. Ora. Gitu loh. Saiki ki sapa wae iso karo sapa wae. Sapa wae iso dadi apa wae. Kan ngono, Mas. Sing dadeni sing endi, ngono wae to. Gitu loh, Mas. Jadi kalau yang disebut kebaikan pribadi, baik-baik semua, sapa sing ndak baik? Ya sopan, ya apik, ya pinter. Tapi kan masalahnya tidak sesederhana itu di Indonesia. Kita ini membutuhkan pemimpin yang menurut teori yang kita tahu. Tapi kalau Allah mau bikin sesuatu yang di luar dugaan kita, ya mau apa? Gak ingin kok Kung Fu Panda sing dadi presiden. Kata ora iso apa-apa, jebul sing dibutuhke malah sing ora iso apa-apa, arep piye kowe? Misalnya bal-balan iki kok ora ono, iki ono pemain siji kok ora melayu to. Ming mlaku rono mlaku rene, pemain lawan kan bingung. Iki kok pemainnya ora tau nguber bal, ora tau dikei bal, kan lawan bingung. Nah, ketika lawan mulai mikir bingung, ada pemain lain tiba-tiba nerobos masukin bola, kan bisa gitu. Hidup ini sangat luas. Justru presidennya nggak cocok sama eskalasi pemikiran kita, mungkin ya nggak ada masalah. Arep piye? Gusti Allah, nek Gusti Allah karep, arep ngopo kowe? Mulane makanya ridho sama Allah supaya kita diridhoi sama Allah. Kalau menurut pikiran kita ya angel-angel, walah angel-angel sekolah. Anak sekolah untuk lulus setengah mati di les-lesno. Ya toh, nganggo UNAS, nganggo stres, nganggo segala macam. Ya toh, Mas? Itu kan mergo menungso ki ana tataran-tatarane. Lah, iki ki ora nganggo tataran apa, moro-moro ning dhuwur iki piye? SMP ora lulus, langsung entuk ijazah SMA, ngono ta? Terus mlebu kuliah, urung ana setahun nih lho wis arep diangkat dadi sarjana utama. Lah, ngono ta sing kedadean. Kalau menurut cara berpikir normal kita kan ya nggak cocok, piye to iki? Tapi mau bagaimana? Kalau Allah terus naruhnya seperti itu, makanya makanya ini bulan-bulan sangat penting. Ini bulan-bulan sangat penting. Menurut saya Anda nggak usah repot-repot. Kan sekarang sudah jelas. Tak dukung pilihanmu. Asal pilihanmu loh ya. Ora dipilih gitu ya. Ora dipilih gitu ya. Kowe dipilih ki ora? Dipilih ki ora? Nek dipilih ki ngapa kowe milih bojo kowe ora dipilih ki kok? Kok presiden dipilih ki? Tapi ya ndak apa-apa, kowe arep kowe kanggo mulai dudu politik, kanggo wong Indonesia ngono ya dudu politik toh. Apakah kalau ada money politik kowe dikai 50.000 terus kowe dianggap menjual kedaulatan? Ya ora. Nek kanggone rakyat kecil lho, ana wong meneng-meneng ngekeki 50 njaluk dicoblos, ya wis tak coblos. Ngono ta mingat. Itu bukan peristiwa politik, itu peristiwa kebaikan hati. Bukan money politik bagi mereka. Ana wong meneng-meneng wis enak-enak nyanyi, turu sore-sore ditekani. "Pak Haji, kita capresin ya." Lu wis begadang jangan begadang, wis enak-enak nyanyi jadi maestro, orang nomor satu di dunia, seorang inovator menggabungkan musik rock dengan musik Melayu menjadi dangdut, kan sudah dahsyat sekali melebihi presiden toh, dan dia akan terkenal melebihi presiden siapapun. Lu wis enak-enak nyanyi, ngantuk sore-sore ditekani kalau arek denanyar yuk. "Ngampres, Pak Haji." Nah, mari ngono begitu oleh 9% dilupakan. Telepon aku. "Ya Allah, Cak," ngono gitu. "Masya Allah, Cak," ngono ya wis. Pokoknya aku bagian ngono-ngono kuwi. Wis bagian ngono-ngono kuwi. Aku nek pas ning Yogya ora apa-apa, aku pas tau ning Mesir ditelepon Pak Haji ya zaman Inul kae. Aku pas neng Kairo ditelepon, "Masya Allah, Cak, ini masalah Inul ini, Masya Allah, bangsa kita ini, ya Allah. Kok begini, begini, begini," tahu wong ngomong. "Iya, anak ini mau nangis, Ustadz, Masya Allah. Soalnya ini di Kairo dan pakai celang." Bongkok ya aku gak iso bayar ya ini. Orang baik sekali, Rhoma Irama itu orang baik sekali. Saya sering nangis sama dia berdua ngerasain ini itu ini itu. Itu orang baik sekali. Sedemikian baiknya Rhoma Irama itu. Dan orang sebaik itu jangan jadi presiden. Ngerti ya? Ngerti ya, Mas ya? Jadi parametermu salah. Yang dibutuhkan tuh kelengkapan-kelengkapan karakter yang berlabirin-labirin. Wah, iki kudu dadi pawang, kudu dadi macam-macam, wis pokoknya ya satrio, satrio itu lengkap juga ya, intelektual ya, jagoan ya apa. Ning ya pinandito nek jarine Ronggo Warsito. Pinandito artinya dia juga seorang negarawan, dia juga punya kebijakan, dia punya wisdom, dia punya rohani, dia punya apa namanya? Kawaskitan, lantip, waskito kan begitu. Tapi itu juga tidak cukup, dia harus punya tali sambungan dengan Allah, sinisian wahyu. Ane Gusti Allah iki arep ngekeki wahyu sapa, apa nyambung karo sapa, arep arep dhek. Arep ngopo kowe? Upama presidennya seko londo ngono ya ben wae. Nyewa gitu kan, sewa 5 tahun. Upamane njur 2 sasi kok ora genah, santet, ngono kan. Upamane. Upamane loh ya. Jadi menurut saya Anda jangan jadi beban, semua itu jangan jadi beban. Andaikan pun Anda punya ketidakenakan sama kiri kanan kok ora nyoblos, ya wis kowe nang TPS coblosan sakarepmu. Kowe arep milih sapa kuwi padha apike kok. Padha wae. Nek soal mengatasi masalah, ora iso ngatasi masalah. Brang, tolong nanti kalau ada waktu ngomong mengenai konsep mudzakkar muannas, feminin dan maskulin, karena presiden Indonesia itu harus muannas, harus feminin, harus mau ditekan-tekan oleh Amerika. Makanya sebelum jadi presiden itu sowan ke kedutaan besar Amerika. Karena kita ini provinsi keberapa, negara bagian keberapa, Brang? Itu kalau Prabowo terlalu maskulin, tidak disukai, kan gitu kan? Dia maskulin, dia yang nek maskulin ini segala sesuatu sing menanam, yang mengambil keputusan dan menanam, gitu. Nek feminin itu yang ditanami, cetha ta kuwi? Ngalami to kuwi? Kejaba imam ora paham iki. Nah, Indonesia itu kerjanya ditanami oleh infiltrasi pemikiran IMF, Yahudi, apa saja, kita tinggal mau. Freeport diperpanjang sampai tahun 41 segala itu kan karena kita feminin. Nah, presiden kita besok harus feminin dalam arti yang akan didukung oleh sekutu internasional itu yang feminin, bukan wong ngene-ngene njur kuru, ora. Feminin itu artinya dia tidak akan bersikap nasionalistik. Dia tidak akan mengatakan "Go to hell with your aid. Amerika disetrika, Inggris dilinggis." Nek wani ngomong ngono langsung disikat kowe. Iku zaman Bung Karno biyen. Makanya Bu Mega harus cari orang yang kayak bapaknya. Kalau ndak, seumur hidup beliau akan menyesal. Karena bapaknya sudah menangis-nangis. Sekarang ini. "Nun, kandhanono anakku." Ini tak dawano gak sido capres iki. Ya, tak omongno ndek ndi-ndi gak sido capres, wis apik kabeh ya. Ini, Pak. Ini sekarang ini situasinya lebih berbahaya dari tahun 65. Dan sekarang pemetaan nasional itu persis 62, 63, 64. Aku ndak akan jelaskan, nanti jadi fitnah. Anjane saiki kire betul-betul butuh perbaikan mendasar, ibarat mobil turun mesin Indonesia ini. Jadi kita punya problem besar dalam soal ketatanegaraan. Kita punya problem besar terhadap sah tidaknya akad nikah kita pada tahun 1945 dan 28. Kita punya masalah besar terhadap struktur dan etika pembagian kerja kenegaraan kita. Negara dan pemerintah tidak ada bedanya dan seterusnya. Bahkan dalam misalnya, aduh, aku mau cerita karo Pak Mas Didit soal MK tadi, tapi tidak usah saya ngomong, kapan-kapan aja. Tapi intinya kita punya masalah ekonomi, masalah kenegaraan, konstitusi, logika, nasionalisme, kita punya masalah. Beliau ini saiki dadi alang-alang. Pak, wis. Alang-alang itu dianggap gak produktif. Kon tak kandani ya. Nek Merapi kate mbledos, kabeh wong di sekitar Jogja, di lereng Merapi nandur alang-alang. Kok nandur alang-alang? Loh, pohon, tanaman yang punya getaran untuk menyelamatkan sekitarnya dari lahar dan wedhus gembel itu alang-alang. Jadi nek Merapi mulai apa ya apa, wong-wong nandur alang-alang, Pak. Jadi beliau bikin sanggar alang-alang itu untuk menghalangi segala kemungkinan kerusakan dan kemungkaran yang terjadi pada generasi muda dan anak-anak itu. Kemana? Kapan-kapan kita baca bukunya Mas Iman Budi Santoso, seorang sastrawan di Jogja, senior saya, mengenai pohon-pohon, mengenai nama desa. Nek Jombang ono jenenge alang-alang Caruban. Ya, ono meneh Pengalangan, Ono meneh. Jadi itu semua ada riwayatnya. Semua desa-desa di Jawa itu punya nama-nama pohon. Nama pohon itu banyak dijadikan lambang atau hikmah atau ilmu dari teritorial. Itu, Mas ya. Oke. Tak persingkat gini, Mas Didit ya. Saya sangat paham pemikiran Anda dan saya bukan tidak setuju. Kita semua standby untuk Tut Wuri Handayani ya monggo, nek ancen sing penting iku untuk ing Madya Mangun Karso ya ayo, untuk ing Ngarso Sung Tulodo ya ayo, gak masalah. Nek ancene tepatnya seperti itu, ndak ada masalah. Dan memang wis wayahe. Kita butuh kongres nasional kenegarawanan Indonesia misalnya. Tak ceritani ini. Tak mulai Pak Harto ya. Zaman Pak Harto, jauh sebelum reformasi, jauh sebelum ada rame-rame di Jakarta, saya menerbitkan selebaran. Judulnya "Kita Memerlukan Dewan Negara, TNI Harus Berpihak Kepada Rakyat". Yang nyetak Zaki, yang sekarang manajer Kiai Kanjeng. Zaki wedi, cak iki wani ta ngomong ini iki. Ya. Besok Zaki ada dengan Kiai Kanjeng di Gresik. Takono. Zaki rodok ndredeg iku. Cak wani ta musuh Pak Harto kaya lho. Aku gak musuh Pak Harto, aku iki ngomong sing bener iki ngene. Kita cetak. Dibutuhkan Dewan Negara. Karena pemerintahnya sedang kacau, maka yang dibutuhkan adalah level di atasnya yang mewakili nasionalisme sejati, yaitu Dewan Negara. Sekarang juga dibutuhkan itu. Menurut saya harus ada musyawarah kenegarawanan Republik Indonesia, mengumpulkan semua orang-orang yang memang punya nasionalisme dan hidupnya memang membuktikan dia bersih dari perusakan-perusakan atas Indonesia untuk membenahi tadi itu konstitusinya, reamandemen, bentuk negara. Kita punya masalah kenegaraan yang sangat serius. Aturan-aturan tentang hutang, aturan nek kon dadi presiden 5 tahun utangnya oleh sak piro. Ojo kon bebani presiden berikutnya. Harus ada etikanya, harus ada aturannya. Kan sekarang semua pada tidak tertata dan seterusnya. Jadi kita butuh musyawarah kenegarawanan. Tidak usah negarawan, cek gak cemburu. Musyawarah kenegarawanan Indonesia. Wong tuwek-tuwek, wong sing murni-murni ngelompok memberi rekomendasi dan gak perlu metoto-metoto, gak perlu sumbar-sumbar. Dan gak musuhi sapa-sapa. Ini untuk mencintai bangsa Indonesia dan menjaga tanah air Republik Indonesia yang Allah kasih ke kita dan harus kita rawat sebaik-baiknya. Satu ya. Saya bikin selebaran Dewan Negara itu ya kira-kira tanggal awal Mei. Terus Padang bulan pas tanggal 12 Mei di Jombang, Menturo. Terus aku pamit, "Rek, iki aku menenang Jakarta soalnya engko beberapa hari ono goro-goro di Jakarta." Kemudian terjadilah penembakan Trisakti besoknya. Kemudian terjadi pembakaran-pembakaran, penjaraan-penjaraan sampai ke Surabaya, sampai ke Makassar, dan terutama di Jakarta. Sampai akhirnya kita kumpul yang lima orang itu, Anda tahu, Cak Nur, saya, Pak Melik Fajar, Imam Utomo Dananjaya, sama Pak Sudrajat. Kita merumuskan saran agar Pak Harto turun dengan kita kasih metodenya dan cara-cara untuk supaya rakyat tetap selamat dalam keadaan perubahan ini. Dan kita ajukan pada tanggal 17. Kemudian kita konferensi pers, nangis-nangis kabeh. Aku dijaluk melok ndonga dan nangis kabeh dan ingin betul-betul ada perubahan yang darurat di Indonesia pada waktu itu karena Amerika sudah tidak suka sama Pak Harto. Semua di luar negeri sudah tidak merestui Pak Harto. Rakyat sudah anulah, sudah jenuh semuanya dan seterusnya. Terus kita kasih saran Pak Harto gini-gini, ini saatnya sampean turun. Sampai tak bujuki, "Pak, wis ta, sampean iku wis tuwuk ta. Mosok gurung tuwuk sampean dadi presiden. Wis sampean lereno cek mulya, gak patheken gak," ngono. Akhirnya kan semua orang tahu bahwa saya yang ngajarin Pak Harto ngomong saya tidak jadi presiden tidak patheken ngono. Lho, iku gak patheken lho cara ndi? Nek gak cara Jawa Timur ya. Ya. Anda sudah tahu, kemudian tanggal 17, eh, tanggal 18 kita, setelah kita konferensi pers, kita ke seluruh dunia kita umumkan. Kita akan melakukan perubahan di Indonesia tanggal 18. Kita kasih ke Mensesnek waktu itu, Pak Saidillah Mursjid. Jam 11 kita kasih, jam 3 sore dikasihkan ke Pak Harto. Pak Harto membaca, merenung, sholat asar, sholat maghrib, terus habis isya Pak Harto telepon Mbak Novia. Pak Harto sing telepon nang Mbak Novia, mergo aku gak ono sing nrimo. Mbak Novia bilang, "Cak Nun, saya siap melaksanakan sarannya untuk mundur dari jabatan presiden." Itu tanggal 18 malam. "Tapi tolong kita atur supaya perubahan di Indonesia ini tidak menimbulkan bentrokan-bentrokan. Tolong kalau bisa besok kita ketemu berenam, dari lima orang yang menandatangani surat saran kepada Pak Harto bersama Pak Harto." Tapi Pak Harto mengatakan, "Cak, mbok tolong ngajak orang-orang tua supaya tiga aja, supaya jumlahnya sembilan." Akhirnya Gus Dur kita ajak, Pak Ali Yafi kita ajak, dan satu lagi saya lupa. Siapa ya? Ada orang tua satu lagi, saya lupa. Dan seterusnya. Paginya kita ketemu dan aku gak sepatu, rek. Waduh, aku nyilih Pak Bariman. Pak Bariman itu saiki guru SMA Muhammadiyah di Denpasar. Wis tak sesuk-sesuk tak gawe-gawe wis, pokoke sing penting mosok aku sandalan rek ngono. Wis tak sekali iki sepatuan yo tahun ngono melicet temen aku. Wis, demi Indonesia wis gak apa-apa sikil melicet. Wes. Oke, akhirnya semua proses kita jalankan, Pak Harto mudun, tapi di tengah jalan dikhianati oleh sejumlah tokoh. Jadi reformasi itu sebenarnya konsepnya adalah bukan Pak Harto turun terus Habibie naik. Yang salah kan semuanya. Jadi Pak Harto turun, kabinet bubar, DPR bubar, MPR bubar, kita bikin MPRS, Majelis Permusyawaratan Rakyat Sementara, yang sudah kita daftari sebanyak 45 orang, nomor 1 Abdurrahman Wahid, nomor 2 Megawati, nomor 3 ini, sampai Daniel siapa? Daniel Sparinga, sampai macam-macam, pokoknya 45 orang. Cak Nurcholish Madjid, terus macam-macam sing kita perhitungkan cukup reformis. Jadi seharusnya Pak Harto turun tanggal 21, terus kita resmikan ada Majelis Permusyawaratan Rakyat Sementara dan langsung bersidang 45 orang menentukan kepala negara sementara yang langsung kita tugasi untuk membuat pemilu secepat-cepatnya, paling lambat antara 6 bulan sampai 1 tahun. Sehingga kita clean betul, kita resiki betul, dan kita bikin sesuatu yang baru. Dan itu kita perlukan sekarang sebenarnya. Tapi saya cerita dulu yang soal Pak Harto. Kemudian ini dikhianati tengah jalan, akhirnya Habibie yang naik, dan Anda tidak pernah tahu dan tidak pernah ada yang meneliti, dari UNAIR pun tidak ada yang meneliti siapa yang sebenarnya menyusun kabinet. Siapa yang waktu itu bermain. Kalau sing takon aku yang menengahi, masuk gak ditakoni tak kandak-kandakno. Itu ya. Faktanya semuanya jelas. Sampai sekarang dipersoalkan tim Mawar sing apa segala macam itu pada waktu tanggal belasan-belasan Mei waktu itu. Itu semua juga ada ceritanya. Nek awakmu tau nang Padang Bulan zaman itu, sampean rulah ceritanya. Ya, pada waktu itu. Siapa yang datang ke sana, saya lindungi sejak dari Juanda. Aku nyusul di Juanda iku, aku melbu pesawat. Jadi dia melbu pesawat ono aku. "Loh, kok di sini, Cak?" "Oh iya, rek. Kepala bandara ya." Mbuh ya apa ceritanya, pokoknya aku ndek ngarepe pesawat iku, ndek ngarepe lawang dibuka terus ono ondo mudun iku, aku ndek kono. Soalnya aku nyusul ndek bandara malah malah masalah. Engko diketok uwong, ketok wartawan segala, aku langsung ndek pesawat itu. Carane runu ya apa urusanku. Kemudian teman sekalian, ada satu lagi. Ada saat-saat darurat di mana PDIP pasti menang untuk memilih Megawati jadi presiden pada periode sesudah Habibie. Tapi wong Islam ya wis gatel, wis gak kuat. Islam ya wis kudu berperan. Maka orang Islam mencalonkan Pak Habibie. Iki karo-karone gak siap untuk kalah. Nek wong Islam kalah, wong Islam yo gak ikhlas. Nek PDIP kalah, PDIP yo ngamuk. Maka kita inisiatif. Dalam satu hari saya menemui P3 ketuanya dan Golkar ketuanya karena besok akan memilih presiden di MPR untuk memilih Habibie atau Megawati. Pokoknya tidak lama, 20 menit sama setengah jam. Terus saya malamnya datang ke Pak Harto. Saya minta Gus Dur rapat dulu di rumah Gus Dur. "Gus, iki wayahe wong tuwek sing mimpin saiki. Nek sing mimpin wong loro iku, engko sing iki gak terima, sing iku gak terima. Kudu sampean sing maju. Sampean iku sultane." Karena Gus Dur bilang, "Cak, iki nek ketoke sing cocok Sultan Jogja." Ngono. Soalnya nek Mega engko yo ngamuk, wong Islam engko nek Habibie yo ngamuk, wong PDIP ne ketoke sing netral Sultan. Aku ketemu Gus Dur awan-awan. Terus aku ngono, "Gus, nek Sultan aku gak melok ngewangi lho, Gus. Aku ro Sultan Jogja lho. Nek menurut aku durung wayahe dan gak cocok." "Lah nek ngono sapa, Cak, sing netral?" "Ya Sultan sing luwih tuwek, sing temenan." "Sapa?" "Sultan Abdurrahman Wahid." "Lho iya, Gus, sampean niku turunan ke-9 Pangeran Benowo yang seharusnya menjadi Raja Pajang setelah bapaknya, yaitu Mas Karebet atau Sultan Hadiwijaya. Tapi kan sampean tidak kerasan sama konflik antara Sutowijoyo dengan bapak sampean. Terus Pangeran Benowo pergi membuat pesantren di daerah Banjarnegara, Banyumas. Nah, saiki wis wayahe Pangeran Benowo turunane nang istana. Sampean, Gus, saiki wayahe." Tuh. Sadurunge aku ketika dulu saya mau apa ya, mengupacarai Pak Harto untuk husnul khotimah, wiritan, sholat di masjid DPR kan gagal, Mas. Gagal tuh artinya aku gak, karena koran-koran memberitakan secara sangat dipelesetkan. Aku ngomong ikrar husnul khotimah, nah Islam husnul khotimah tuh konsep utamanya, tapi di koran nulisnya pertobatan nasional Soeharto. Loh, duduk pertobatan nasional, husnul khotimah. Dan Allah loh yang nawari husnul khotimah iku, mergo nek wong ku ya elek barang. Maka dikei akhir yang baik, husnul khotimah. Akhirnya aku muring-muring, pertemuan saya batalkan di DPR pada arek maknya wis ambrek teko ndek kono. Saya bilang sama wartawan, "Pertemuan saya batalkan, Pak Harto saya larang datang." Terus aku telepon Pak Harto di depan mereka. "Pak, sampean nggak usah rene. Sampean cukup wiritan sing iki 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 karo sembayang rong rakaat saiki. Sembayang duha jam 09.00 esuk. Saudara, saya tidak akan adakan pertemuan karena Anda tidak percaya kepada proses ini. Saya persilakan Anda sekarang mengadili Soeharto. Kalau Anda berhasil mengadili Soeharto, potongen kupingku." Karo wedi aku. Waduh, nek iya temen ganti kuping ya aku. Tapi tak tekad-tekad ngomong, "Potongan kupingku nek kon iso ngadili Soeharto." Dan Soeharto sudah siap diadili, wis tak gawe konsep. "Saya Soeharto, mantan Presiden RI, siap untuk tidak menjadi presiden lagi. Nomor dua, saya siap untuk tidak ikut campur pada setiap pemilihan presiden. Nomor tiga, saya Soeharto siap diadili oleh pengadilan negara untuk mempertanggungjawabkan tugas saya 32 tahun. Nomor empat, saya Soeharto gini siap untuk mengembalikan harta benda yang menurut pengadilan negara adalah bukan milik saya, tapi milik rakyat Indonesia." Pak Harto tanda tangan. Pak Harto tanda tangan. Diwaca, "Nggih, Cak," tanda tangan langsung. Wis kari kok adili. Tuh. Akhirnya acara tak batalno. Terus aku iseng-iseng dolan nang omahe Gus Dur di Ciganjur. Tak ceritani ngene-ngene. "Ngene, Cak. Minggu ae Pak Harto tak jake nang Masjid Istiqlal, engko sampean enteni ndek kono, engko diupacarane ndek kono husnul khotimah." "Loh, Gus, aku gak ngongkon lho, aku gak njaluk lho, Gus. Ki sampean lho sing dikarep." "Iya ta, Cak, wis gak apa-apa, sampean rono dhisik, ngomong sampean ndek lor, aku ndek kidul. Engko aku sing nyusul Pak Harto, kok kira-kira jam 10 wis ndek Istiqlal." Ngono. Terus seneng to atiku. Seneng. Terus mari ngono wartawan nyerbu. "Gus, katanya mau bawa Pak Harto ke Istiqlal, kata Cak Nun tadi di luar gini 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 gini." "Biasa Cak Nun wis ngono iku nek ngomong." Lho ya apa sih, Gus Dur iki? Ya aku karo Gus Dur iku anu rek, kanca rek. Guyon, memel. Aku karo Gus Dur gak tau ngomong serius. Cerita sing gak-gak ngono iku. Wes pokoke memel ngono iku, guyon jombangan iku lho. Karo aku gak ono formal-formal, itu sahabat saya. Jadi pokoknya intinya, Mas, terus aku kepethuk Gus Dur sebelum pemilihan beberapa jam dan saya bilang sama Gus Dur, "Gus, sampean dadi presiden insya Allah, engko sore." Kan mulihnya malam, Mas. Untuk sore. Tiap aku njaluk loro, Gus. Mergo aku sing usaha, aku sing njaluk. P3 kudu milih Gus Dur. Golkar kudu milih Gus Dur. Nek kalian berdua akan mengalahkan PDIP. Ngono. Masalahnya bukan saya tidak setuju Megawati, cuman situasinya tidak memungkinkan. Saiki kudu wong tuwek sing mimpin Indonesia, itu situasinya pada waktu itu. Mulanya aku menjaluk loro, Gus, syaratnya sampean ngurusi Aceh temenan karena masih ribut terus Aceh. Nomor loro, gak ono mistik, gak ono Nyai Roro Kidul. Sampean gak ruh tema iku di Indonesia. Nyai Roro Kidul ku ono terus, jek digawa-gawa terus. Tapi aku njaluk Gus Dur, "Gus, wis gak ono Nyai Roro Kidul." Terus Gus Dur jawab ngene karo turu ini. "Aceh gampang, Cak." "Gampang ya nopo, wong gak beres-beres macem-macem tak tabok." Gus Dur wenteng enek ngomongin. "Terus Nyai Roro Kidul ya apa lu?" "Wis tak SMS wingi, Cak." Ya apa emang? Ya apa, Gus Dur? Wis tak lu di SMS ya apa? "Tak kon jilbaban." Iki Gus Dur lho, idene iki lho. Bayangno Nyai Kidul jilbaban seluruh gitu. Imajinasi nih nakale wong, ya Allah, aku guyu cekikan, Gus. Sampean niku masyaallah. Wis nek swarga gak ono sampean lak gak enak swarga niku ngono. Wis sampean niki top wis ya, iki bayangno Nyai Roro gitu jilbaban niku. Dan seterusnya ya. Jadi presiden dia. Nah, itu adalah momentum-momentum darurat, Mas Didit, yang memang perlu kita lakukan. Dan sekarang ini sebenarnya potensinya menuju ke situ. Itu yang sampai maksud tadi. Cuman saya ini kan orang yang tidak punya api. Aku gak duwe nafsu. Bukan soal nyungongok loh ya. Maksud saya tidak punya libido politik. Saya tidak punya sedikit pun gairah untuk mimpin negara, presiden, gak duwe blas. Gak duwe blas. Sugih itu gak duwe aku. Aku seneng karo kon mek ngono tok. Asik membicarakan sesuatu yang menggembirakan mek ngono tok aku. Jadi gelandangan aku gak masalah. Gitu. Jadi aku gak duwe nafsu materialisme, kekuasaan, popularitas, gak duwe aku. Alhamdulillah gak duwe. Tuh. Jadi saya tidak akan melakukan itu kalau saya tidak diperintah. Kalau ada perintah, nanti akan ada gejalanya, ada tanda-tandanya, ada ayat-ayatnya nanti. Gitu loh. Dan saya juga tidak GR bahwa saya penting di Indonesia. Anggitmu aku niku penting ta Maiyah iku? Indonesia kenal Maiyah ta gak? Gak kenal kok. Ojo GR petota-petoto kaya iya. Nah, awakmu merasa apik, alhamdulillah, tetapi ojo merasa kon iku penting di Indonesia, wong aku gak penting kok. Aku ngomong titik keliru untuk mereka ngono wis dientekno aku, diidek-idek kaya ngono iku. Untung aku hanya seekor semut dengan setetes air menuju Ibrahim kan gitu. Ngono rek. Jadi teman sekalian, memang sekarang sudah saatnya seperti itu, tapi sudahlah, kita bersabar, jangan khawatir. Anggitmu kan Gusti Allah ta? Anggitmu kan malaikat ta? Anggitmu Kanjeng Nabi wis mati ta? Anggitmu Sunan Kalijaga gak ono ta? Anggitmu wis gak ono kabeh ta? Anggitmu mek ono awakmu tok ta? Gak. Masih lengkap dunia dan alam semesta ini, dan Allah punya skenario, dan Allah punya rencana, dan Allah punya irama, Allah punya langkah-langkahnya. Kita sami'na wa ata'na kepada Allah. Jadi yang penting awakmu selalu menunjukkan manusia yang baik, yang bermanfaat, yang seimbang, yang berpikir jernih, dan lain-lain yang sudah Anda omongkan tadi, itu yang saya maksudkan. Alhamdulillah. Wis, angger awakmu tadi rakyat sing apik, insya Allah akan ada pemimpin yang baik, dan awakmu insya Allah juga menjadi pemimpin yang baik di skala dan perspektifnya masing-masing. Amin ya rabbal alamin. Kira-kira ngono ya. Saya punya beberapa pertanyaan, tolong dicatat. Kalau ada yang bisa menjawab sekarang, alhamdulillah. Kalau tidak, jadi PR bersama. Hafal teks proklamasi? Ada yang hafal teks proklamasi? Usah SMK sing hafal ya malahan. Ngatik-ngatik SMK. Hal-hal yang mengenai pemindahan kekuasaan dan lain-lain diselenggarakan dalam cara sesama dan tempo yang sesingkat-singkatnya. Oke, wis gak apa-apa, wong kancane durung proklamasi ya, ya toh? Pertanyaan saya sederhana. Apa yang dipindahkan itu apa? Apa yang dipindahkan kan pemindahan kekuasaan. Maksudnya kekuasaan itu apa? Keuangan, otoritas kenegaraan, kedaulatan, emas, Seluruhnya. Seluruhnya. Oke. Seluruhnya itu apa ya? Jajal sebutan. Telu ae, telu. Kedaulatan, kekayaan, Kekayaan itu apa aja? Aset bangsa, kebudayaan, semuanya yang ada di Indonesia. Termasuk aspek pembentukan negara yang termasuk dalam kekayaan negara. Terus sumber daya manusia. Oke, wes gak apa-apa wes. Sebelumnya dikuasai siapa memang? Penjajah Belanda. Oke. Dipindahkan dari siapa ke siapa? Pemindahan itu dilangsungkan dari siapa ke siapa? Dari iya, konteks realnya dari Jepang ke Indonesia. Pernah terjadi. Kapan pemindahan itu dilakukan? Hmm? Ketika proklamasi. Loh, kalau sudah dipindahkan, kenapa pakai akan dilaksanakan secara seksama? Berarti belum dilaksanakan. Kan teksnya gitu. Betul nggak? Teksnya akan dilaksanakan secara seksama dalam tempo sesingkatnya, sehingga ketika proklamasi belum terjadi. Kapan pemindahan itu terjadi? Kapan itu terjadi? Sopo nang sopo? Nggak harus dia bisa jawab sekarang. Iku takono presidenmu saiki ya gak iso jawab. Tenang aja. Gak masalah. Aku mek ngelingno kon iku duwe PR serius. Gak iso Indonesia bangkit nek kon gak ngerti bayimu iku ya apa. Ngono ya. Tak baleni. Dari siapa ke siapa tadi ada yang bilang? Dari Jepang ke Indonesia. Penjajah. Pernah Penjajah. terjadi? Pernah terjadi ini? Pernah terjadi? Serah terima pemindahan itu? Saya belum lahir, Cak Nun. Heh? Lah, aneh jawabannya ngono. Iya, tadi kon kok sholat ping 5. Nah, kok jawabannya ngono meneh, kon gurung lahir ayo. Mbah Nun, Engko ya. Mbah Nun, nun sewu, kula nderek tukar pikiran nggih. Iya. Terus ketika Jepang datang ke Indonesia, Jepang menjanjikan akan membantu proses kemerdekaan Indonesia dari Belanda. Sebenarnya yang mau dipindahkan kedaulatan itu dari Belanda ke Indonesia. Jepang itu janjinya, janjinya mau membantu. Makanya dibikin BPU PKI, Badan Persiapan dan seterusnya. BPU PKI pada saat itu dia belum bikin secara detail negara itu koyo apa. Sing dibikin BPU PKI filsafat kemerdekaan. Sing dimaksud merdeka itu ya apa. Sehingga akhirnya tersusunlah proklamasi. Belum mikir undang-undang, belum mikir dasar negara, belum mikir struktur kabinet. Sing dipikir waktu itu BPUPKI filsafat merdeka. Merdeka itu ya apa? Ngoten. Lah, setelah proklamasi Pak Karno matur tenggene teks niku mau, hal-hal di proses secepatnya dengan seksama, hal-hal yang dimaksud itu banyak sekali. Bahkan sampai akhir ini belum terselesaikan. Jadi setelah Jepang selesai itu kan Jepang kena bom. Jepang wis putus asa kate ninggalno Indonesia. Itu variabel. Maksud saya, kamu tuh menjawab A dulu baru B. Ojo-ojo langsung kok ringkes kabeh. Jadi iku kedaden ta gak pemindahan itu? Pemindahan pemerintahan kedaden. Kapan? Dan terus di sidang PBB kan akhirnya Indonesia kedaulatannya diakui. Ya, tapi pemindahannya dari siapa ke siapa? Dari Belanda. Apakah Belanda pernah mengakui bahwa dia menjajah Indonesia? Belanda nggak mau mengakui di Lah ya. PBB, Belanda nggak mau mengakui. Jadi ada terjadi pemindahan ta gak, kayak kon nyerahno motor nang koncomu ngono lho. Ono ta gak? Terjadi apa tidak? Secara teknis tidak. Lah iya, tapi terus secara apa? Secara pengakuan internasional, internasional mengakui Indonesia merdeka. Aslinya Belanda dhewe iki ya gak Terus rela. gawe apa tek iku, Mang? Gawe tek iku mah pertama menumbuhkan filsafat kemerdekaan dan rakyat iku percaya Indonesia iku wis merdeka rek. Saiki Indonesia merdeka. Ngono. Oke. Begitu dengan ini saya menyatakan ya, wis merdeka ta iku? Menurut pernyataan Pak Karno, Wis merdeka. Merdeka. Terus jek ono PR untuk memindahkan. Nggih. Nah, apa nih PR iku? Apa PR iku? Bukan kedaulatan, wis diproklamasikan kok jek ono PR. Kok jek ono. Wis, soal kedaulatan yang NKRI sudah beres dengan alinea pertama. PR yang belum selesai pada saat